ana wong kok kulite beda karo kanca-kancane. Jliteng kaya ngono. Werkudara, apa? wangune bocah iki sing ngoyak-oyaki Wampilun Bathara Guru. Ya ngono apa piye? Ya ngono ning aja ngono sing apik iki. Ora kowe iki ngoyak-oyak Bathara Guru apa piye? Iya, arep ngopo kowe? Lho, arep ngopo piye? Kowe sapa? Aku wis anggeni, kowe sapa? Aku Prabu Kresna. Oh, kowe Prabu Kresna. Iya. Ratu ngendi? Ndorowati. Wah, Ndorowati. Iya. Kae sapa? Gedene kaya gendruwo, lha sapa kae? Sabar lho Werkudara, sabar. Wah, minggira keceke ndase. Ora ditata krama. Aku Werkudara. Sapa? Werkudara. Wah, Kresna karo Werkudara. Kowe iso ngarani karo aku yen aku bujung-bujung Bathara Guru yen ngono kowe ndelikke Bathara Guru. Ya piye? Yen iya arep apa? Yen iya kowe tak katutke dosane. Lho, apa kowe wani karo aku? Sing tak wedeni apa mojo kok kowe? Kerubutan karo sing mburi kae. Ora wedi aku. Wah, minggira. Wah, jengkel wak banting mutar. Kok sikik to aja kesusu. Kowe wani tenan karo aku. Aku wani karo ora sing tak wedeni ning jagat iki. Ayo. Aku arep ngamuk iki. Arep ngamuk. Sing gedhe kon maju nak tampuk iraine. Anggepe kaya apa rumangsane dimemeten yo gagah apa piye? Waton sapa sing ndelekke Bathara Guru tetep dadi mungsuhe wis anggene tak amuk kabeh. Oh, tiban senjata Cakramati. Wah, idak mutar. Mangke riyen den mangke riyen.